Urip ki mungkin ora mengalami masalah. Apa urip ki ora ana masalah? Jadi jenengan nek ana masalah ora kaget to, ya mesti wae urip mesti ana masalah. Sok ana udan salah mongso gitu. Sok ana homo, sok ana apa yang tidak disangka-sangka ternyata kok jeblok. Sebaliknya kadang-kadang, walah, kok moro-moro kok ya ana rezekine. Jane aku ya wis putus asa nih, kok ya jebul ono sing nulung, kan bisa bisa juga toh. Jadi kalau kita mengalami kesulitan, coba kita lihat dua yang dari Allah ya. Jadi nek ngalami ono apa-apa, nek ono apa yang kita anggap kesulitan, apa musibah, apa apa wis liyane. Bencana, apa apa ya, Pak, ya. Itu biasanya hubungannya dengan tiga hal. Nah, tiga hal ini jenengan doleki hitung-hitungane ning jerone awake panjenengan dhewe-dhewe. Jadi misalnya saiki ono sesuatu yang tidak kita kehendaki yang terjadi, apa musibah, apa musim membuat kita kangelan, apa ono aturan-aturan anyar sing marake kene ora iso ambegan sing kaya biyen, sak piturute nggih. Itu berarti ada tiga macam hal yang kita alami. Yang pertama, mungkin jenengan lagi dihukum karo Gusti Allah. Nah, nek ana urusan dihukum kuwi sing njur sing dilakoni awake dhewe napa? Wong sing dihukum lak sing salah to. Nah, harus kita cari, aku salah apa ya, ngoten nggih. Aku salah apa, siji. Jadi yang namanya bencana, musibah, kesulitan itu pertama dia punya makna hukuman. Nomor loro punya makna peringatan. Ketoke kurang waspada, kurang tenanan, kurang pas, kurang patrape, kurang sregep kok piye, ngoten nggih. Didoleki aku kurang apa ya. Nek pertama lah aku salah apa? Aja dibaleni meneh ben ora dihukum meneh. Sing nomor loro iki lagi dielikke karo Gusti Allah. Sik sik to, kowe kleru mlaku maja rono. Kowe mlaku aja kesusu. Atimu ora bener lho kuwi. Misale nggih, didoleki apa ya, dielikke soal apa ya karo Gusti Allah. Jadi yang pertama didoleki salahe, nomor dua didoleki kurangi. Kurang apa luwe, aku mungkin kebanteran, mungkin kurang banter, mungkin ukurannya ora pas ya. Mungkin aku kurang apik karo bojoku, mungkin kurang kurang sayang karo anakku, aku kurang sayang karo tonggoku, sak itu digoleki apa kurangi. Itu yang kedua. Nomor tiga maknanya adalah ujian. Jenengan saweg diuji Gusti Allah. Nek diuji niku berarti akan mendapat apa? Nek dihukum kan mendapat kebebasan. Kalau kita sudah menjalani hukuman berarti akan merdeka. Sebelum merdeka kita harus menjalani hukuman dulu, kemudian kita merdeka. Jadi orang yang dihukum akan mendapatkan kemerdekaan setelah selesai hukuman, betul enggak, Pak? Kalau orang diberi peringatan akan jadi lebih baik hidupnya kalau dia tahu apa yang diperingatkan. Jadi luwe apik, luwe pokoknya luwe apik lah gitu. Nek diuji berarti arep luwe apa? Berarti kowe lagi sekolah, di sekolahke karo Gusti Allah, disekolahi, berarti kowe arep munggah kelas. Berarti lebih bermutu, lebih sadar, lebih cerdas, lebih prigel, nggih. Manajemennya luwih apik, le ngurus apa-apa luwih luwih teliti, sak piturute ngoten nggih. Jadi kalau ada kesulitan seperti sekarang, minimum kita mencari ke dalam diri kita masing-masing, iki aku iki salah apa, nomor loro kurang apa, nomor telu iki aku diuji apa ya, aku kok arep iki. Jadi nek jenengan arep nek sekolah lah munggah kelas berarti, Pak, nek turnamen olahraga lah arep juara. Nek kan ujian loh, babak penyisihan masuk babak perdelapan final, masuk ke perempat final, semifinal, final gitu. Berarti kita kan gembira enggak kalau kita berjuang akan ke final? Jadi kalau diuji itu gembira enggak? Eh? Gembira dong. Wong di kowe arep entuk mundak pangkat toh. Gembira. Jadi perjuangan itu kita lakukan dengan kegembiraan dan kegembiraan itu memperkuat. Soyo jenengan sumeleh atine, soyo kuat sel-sele. Gitu loh. Saya ora ruwet atine, ora ruwet, jujur pikirane, saya sehat awake. Nek ning kene ana selingkuh-selingkuh ning pikirane, engko getihmu iso ora lancar. Jantungmu iso ora sok iso. Kebanteren gitu. Saluran menyalurnya semua cairan tubuh menjadi mesti terhalang karena perintahnya kan dari sini. Kalau sininya ora jujur, kok awakmu melu loro. Niku serius. Kula mboten wani ora mikir jujur. Kula niku pokoke kudu objektif, kudu adil. Ora wani ora. Ora peduli ngadepi apa wae, pokoke kudu adil pikiranku. Tindakanku, ngoten lho, Pak. Ora iso ora, aku ora wani curang. Ngoten lho, Pak. Nanti badanmu akan sehat, jiwamu akan sehat. Sel-selmu akan kuat. Itu memang rumusnya seperti itu.